Ojo takon tenan di yote info ta. Tenan di konten temicet ah. Rawurai. Lucu. Wong bayi kayak ngene cari kate mijet. Nanti pasti kuiti info apa kak iki. Lek gak info aku tak jalan-jalan ae. Loh, lapo konten kacamataan? Ya cek voice ta. Ini kok ya lek kono. Langge. Penginan Din, tante ini kok gak rene? Wingi aku cek sibuk Besti. Sibuk lapo, Din? Ya sibuk jalan-jalan ta. Ngono jare Besti, jalan-jalan kok gak ngajak. Ya sepurane lur. Saiki aku gak iso info sek, Din, soalnya aku nyoko warung Mas Mandan soalnya lembur. Oh ya wis lek ngono gak apa-apa. Kacamatamu iku lho coplokan, gak peteng akon. Oh iya lali. Dia dari cari kate layangan. Bola kok ruwet ini, kok konco-koncoku. Hah, tina sedek kono. Hah, tukang pijet sedek gini. Lama akhirnya ilhamiku. Oh, bener Nadin? Males buang-buang tenaga. Apa delok pingin ah? Wak blas. Aslinya pingin tapi izin. Layani masjid iki adan ganteni Pak Mudin. Mbak In aku tak mulai sik kate maghrib. Ya Din meneren yang mana ya? Oke mbak. Indri metu ambil bulike. Tak nurut ngoyo sih Mas Roni. Aduh, bet ngoyo rek. Assalamualaikum. Wah, kena wonge wis babak. Aduh, babak wis kena wonge bet ngoyo. Loh, kok ana wong sing ngomong? Kok kano? Assalamualaikum. Weh, apa iki rek? Mama tuh kopi. Jan kok pengertian nek mama iki kanan. Tuh, yo iki rek senenganku iki. Weh, ketan iso kopelet ini kok. Aduh. Duh, Pin. Lapo mbok pangan? Loh, men apa nek gini? Aku nunut ngoyo, gorong mangan ya Allah. Gak eru, Mas. Waduh, rezeki pangan ini aku buru Gak mangan ono, Mas. ya. Aku tas mulai kerja merubah nguyo nunut rini lo. Waduh, Mas gak seberani Mas tak balekno yo. Panganan gak perlu aku. Foto Ini iki. iki. Waduh, nyeni soni ku angel. Yo wis. Tekno. Pun kok malah nyonyo koyo kucing ngono sih, Pin? Aku yo gak eru Mas, gak kira ngapun tuku. Wis kok ngawut kun. Segala sesuatu yang ada di dalam rumahku itu milikku. Terus Pin tekno Pin.
tak mulai aku. Cuk buru ya, Mas. Kak, lapo? Waduh, Rek, aku merasa bersalah. Mana wis tak ijolane. Loh, Rek. Opo iki? Waduh. Loh, laku karek titik. Gak popo wis lumayan lah, kayak warek-warekan. Loh, Mah. Jadi ndak no, Mas Bondan iku. Lah aku yo gak ero le, iki mang karek titik tak pangan yo. Iya, Mah tak pangan iku mang karo. Loh, ya opo sih arek ya sakno ta? Lah ya aku karo mer kene tak pangan ta. Iki nanggung wis tantekno yo. Yo, gak apa-apa. Mene tadi tak ijolni. Enggak bener. Nah, le, iki pira regane? 10.000. Yo jupono duit kono kekno areke. Yo. Sakno areke. Heeh. Cima yo, tak kekno saken areke. Ya wis. Walah, iki sakno rek. Berarti sing mlebu mang lak Bondan ta. Duh. Loh, karek gue sih lo. Iki lo, iki lo. Tenan di kontin, mijet ah. Ngawur ae. Bang boys koyok ngene, cari koyok. Cari kate mijet. Sik lagi. Bang boys koyok ngene, cari koyok. Sepuran bola kok ruwet nih. Cina saya dek kono. Bisa. Mantap. Cuk, udah guyu aku. Si jangkrik lah iku. Si katel ya. Mang Siap, Mas. Kon kok balik kok. Aduh ya Allah. Kon kok balik koyo nyunyu ngono sih koyo. Kon kok malah nyonyo kayak kucing. Terus bin tak mulai aku. Terus kabin bin, entek no bin, tak mulai aku. Pancuk. Nyoncok sebenarnya iki, Rek. Ayo. Ansli. Ronde. Ansli. Yo, Pak Bau. waduh. Opo iki rek? Iki kadang enak lho. Loh, Kak. Lho, Mah. Yo, apa sama iki? Bebas Bondan iku.
Loh, aku yo karo mang tak pangan karek titik kali. Cuk. Kalau cang guyu ya, Cuk. Wes mesem kae lho. Loh, mah cok dindekno Mas Bondan iku. Loh, aku ya karo le mang aku. Ayo, ya Allah, sumpah. Tolong. Ya. Loh, mah cok dindekno. Apa sih kak? Pasti lo gak lucu lah tapi orang guyan. Kak masuk. Ayolah. Malah sakno rek ya Allah. Berarti langsung mlebu omahe lah Bondan ta. Oh. Ini lanjutannya. Lagi. Pak Pau.